Berdiri. Ini aku memilihin yang setimpal gitu. Enggak. Enggak, maksudnya itu adalah secantiknya gitu ya, cantiknya suaranya. Tangono, iki cara timbangan nih lah, yo aku anget ini beno, angetan gitu loh ya. Wow, baik. Caper. Oke, Naila, ya kita nyanyi satu lagu dulu buat teman-teman kekalih ya. Nah, lagunya Hati-Hati ya. Nah, ini nanti gantian-gantian, nanti habis ini aku tak meminta manten untuk bisa ke atas bawah. Oke, yuk coba barang dari sini. Mantap. Ini boleh diartikan Yuli Mbok. Nah, iki. Apa mau? Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa. Ayo, dalam kudu iso. Monggo diartikan Mak Canggih. Gegarane. Kok dioper? Kira-kira. Enggak apa-apa, itu bebas kira-kira. Apa yo? Gegarane wong akrami. Gegarane sih apa? Nah. Ayo apa? Wah jan wis kegarane kuwi pegangan. Ayo kuwi. Akrami apa? Akrami kuwi apa ayo? wong dijodohan. Kuwi. Dudu bondo dudu rupa. Tegese? Apa ayo? Pegangan dudu bondo iya apa? Dudu bondo iki bukan harta. Dudu rupa. Bukan paras. Nah, bukan wajah juga. Bukan wajah. Tapi apa ayo? Apa? Iki bariki jawabane bariki. Belum. Iki aku rasalah milih sinden dua, ini bagus semua suarane. Apa artinya ayo? Amung ati pawitane. Amung ati pawitane. Gampang nganti ra iso. Ayo. Apa ayo? Kowe kuwi piye to? Ayo coba. Amung ati pawitane. Apa ayo? Aku ki mumet kan mau wawan iki. Dari hati ya itu. Pawitane berarti apa? Modale. Nah, modalnya dari hati. Jadi bukan dari moto ya. Iya. Modal dari hati. Sesuk nek rabi mangane mengati. Ya, padahal ya butuh lho rabi sing utamai duwite ya. Luput pisan kena gampang
Jas iki sinden-sinden wis tak uji ya. Saiki aku mau menguji wiraswara. Iki sapa wae? Sapa wae jenenge? Yang sebelah sini. Hah? Ngopo? Ayo wiraswara bareng. Perkenalan. Ora madang wae, ngono. Tan kena tinumbas arta bareng. Kudu iso bareng lho, awas nganti ra iso bareng. Tan kena numbas arta sip kene yo apik Jos. Malah bangun
Biasa sip jos. Matur suwun. Nah ngene iki kan kolaborasi yang baik. Tapi iki sing bendo ajar kendel. Nggih. Ya menika sampun lah menika Mas Gading nyuwun wekdal mbok menawi temanten kekalih saged minggah wonten pepanggungan. Nggih. Dikasih spot kanca-kanca. Agem spot Kok Mataraman wae, Cok. Monggo Mas Arifin, Mbak Muzasina. Ditunggu rawuhnya ke pepanggungan. Nah ini dia temanten kekalihipun menika Mas Arifin kalian Mbak Muzasina. Nah selamat malam, sugeng dalu Mas. Sugeng dalu Mbak Elisa. Pripun rasane, pun rabi piye rasane? Kok enak ngono aparake pengen ya. Enak jare gitu. Ya ini gimana perasaannya kok mau menggelar wayang ini keinginan Bapak apa panjenengan sendiri lajeng ini nanggap Mas Gading pripun raosipun pripun? Keinginan sendiri Mbak. Keinginan sendiri berarti panjenengan memang suka nonton wayang? Ngefan Bapak. Oh ngefan Bapakipun nggih. Terus sakniki saged kelaksanan nanggap menika rasanya gimana? Ini juga di streaming sama beberapa channel termasuk Dalang Seno Channel. Pripun? Ampun nangis loh Mas. Mboten. Bingah nggih? Alhamdulillah. Mbak menawi ajeng wonten ingkang dipun aturaken untuk warga yang datang hadir sak menika menonton atau juga bisa mengucapkan terima kasih kepada orang tua, monggo waktu dan tempat. Bebas mawon niki santai mawon. Pun los aja menika santai wong ini isinya seneng-seneng semua warga juga bahagia wonten mriki nggih. Wih jeder. Mak jedor. Nyuwun donga pangestunipun dhateng sedaya pilenggah supados kula dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi anggadhahi turun ingkang soleh solehah kalih welas. Kalih welas. Rolas iki dangding. Jaluke rolas iki lah ya. Cita-citanya sangat berat. Gawe tim sepak bola. Ben saged futsalan. Oh langge, ben saged futsalan. Mbak Muzasina, gimana rasanya? Ini yang dari Demak kan? Iya kan? Jauh-jauh ke sini. Di sana kan rasanya panas kan, ya kan di pantai utara. Nah sekarang di tempat dingin. Kok bisa ketemu? Pertanyaannya.
Pacaran enggak BTW atau langsung? Oh enggak ya, oh, bisa langsung ketemu. Langsung rasanya gimana? Ada terang benderang gitu kayaknya ini istriku gitu. Rasanya gitu enggak? Firasat gitu. Jalur langit. Jalur langit Iya, ya. jalur Duh, langit. aku mesti masar jalur resep piye carane ben iso entuk jalur langit. Ya Allah. Ya, semoga langgeng ya Mas. Amin, amin. Nggih. Mungkin ada lagu yang disukain. Biar kita haturkan untuk jenengan spesial sebagai fans Bapak J. Iki ya orang. Oh, jaluke bojo galak iki cetok alus dan sangat-sangat kalem kok bojo galak. Yoga incen. Nek riyen kan sering ngempet kangen to, Mbak. Nggih. Nyanyian rindu. Oh, nyanyian rindu tapi nggak ada keyboard ya kayaknya. Mboten wonten keyboardipun. Jadi ini yang pakai gamelan-gamelan. Kayak Nyidam Sari yang gitu. Enggak tahu ya. Oh iya, ya udah nanti berarti requestnya ikut sama atas aja nje. Ya kita support panjenengan semoga langgeng berdua, awet mencintai sampai maut memisahkan ya setia selamanya. Iya sampai terus sesok ya siji sak lawase. Nek nganti tanduk di selentik wae Mbak. enggak Mas J. Matur suwun nggih. Nanti kita haturkan lagu-lagunya sembah nuwun panjang kuyungipun juga udah menggelar hiburan untuk warga masyarakat mriki. Mugi berkah Mas Arifin. Sembah nuwun ya di tutuk. Kan saged ketinggal nggih bisa pada melihat dari streaming. Oh ini to mantennya. Nggih. Ya ini alus-alus. Alus apa meneh sik nganu putri Mas. Nggih. Dasare dari sana Demak jauh ke sini. Wah cuman klecem isin ra kaya aku randu isin. Nah ini ada permintaan dari fans Gading ya menika. Dari Dalang Seno Channel ada yang minta lagu Ngimpi. Nggih, menika nyuwun dipun bawani. Wonten request mboten dari Mas Gading Gadang? Wonten menika Mbak, wonten. Ninggal katresnan kalih gubuk asmara niki panyuwunan saking panitia sing Laden. Oh, panitia. Nah, iki penting iki. Penting, sangat penting soalnya ya. Ada lagi Mas Gading ada enggak? Nah, mboten sampun kula mboten beto HP. Oh lah kok iso nang nggo HP? Hah? Oh, apa HP-mu digo yangmu? Ora. Oh, HP-nya di sana lah. Mbak menawa terus nek kowe nakal. Aku jijas nang isor. Ya wis. Nggih, menika ngimpi dulu ya. Nggih, Mbak. Mbak Mega, ayo udah lama nggak tampil. Nggih, Mega. Maju Mbak Mega. Yo. Ke muka. Megatron. Ya, ini minta bawa. Yuk. Ya sik gendar nganggo mubeng minger dulu ya. Mubeng minger. Kasih dulu semangat selamat untuk kedua mempelai Mas Arifin. Doanya. Selamat untuk Mas Arifin dan Mbak Muzazila. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warohmah. Amin. Semoga segera diberi momongan. Apa? Putra putri ya buah hati aja mau. Ya kasih bawonya. Ngambara ing awang bebasan tanpa tapi saya mboten Pak Bu. Saya napa saya? Tambahi sik lanang. Ayo iki sik tengah iki suarane apa iki mau? Siapa jenengmu? Siapa namamu? Hah? Fauzan. Ayo maju sini.
Maju. Ayo, Fauzan ini bagusnya tuh duet cowok cewek gitu. Ayo. Fauzan, rasa isin-isin. Sekarang itu udah masanya kudu show, ya, udah harus kelihatan gitu. Nah, halah. Fauzan kamu, iya, dari mana? Dari Kulon Progo. Kulon Progo VS Gunung Kidul. Yes. PS versus. Sik, gawani mic. Sik. Ha. Piye? Coba. Narabase. Ada pono. Nah. Mega Betul, Mega. Wah, jebul ada udang di balik batu. Mega mandong. Ya ora ndelok kene, yang dilihat itu yang di depan. Asik. Ojo nyontek mburi. Nah. Mibar ngidari jagat Ngulandoro nglambarengi Ngunggahi kok. Apa ngi apa? apa ya mas? Nopo? Kok ngi. Ngunggahi. Kaleni. nglambareng ngunggahi Piye ngopo? Mike copot ya kon masang mase. Mas, pasang mas. Nah, kon masang kowe ngejengi. Nah, kon masangke nek wedi kesetrum itu. hati-hati ya pas urung iki Nah, Lagi itu namanya kompak. Nah, kerja sama yang baik. Ngono dadak. Ojo dicolke. Ojo langsung minggat. Minta bantuan Mas, tolong Mas. Nah karena gue cari yang baru ngono lho mbak. Ya ojo. Kamu harus setia sama yang ini, dipasangkan sama yang ini. With Whiting Tresen, jalanan seko Gulinten. Yes. Ngulandoro nglambareng ngunggahi gunung katungkol ngunggar Kurang dhuwur. Katungkol ngumbar gagasan iki dicopot, cekelan, hadap-hadapan, bareng. Satemah. Yang romantis. Tangan kiwa karo tangan karo tangan sing kiwa nyekel mic, yang tengen cekelan tangan wong loro gitu loh. Iki kiwa kene nyekel mic. Lah, iki nyekel mic sing kene. Lah, iki cekelan. Lah. Yo. apa saiki yo kayak rabi yo. Kari dewe satemah dina wong impi, lihat-lihatan. Nah, ini chemistry dalam panggung tuh kayak gitu. Coba. satemah Bareng ya wong lanang ora iso bareng. ora sepel sih Nah, disepel wong berdua. Satemah ketip-ketipan apa gimana gitu, yo. yo Kok malah do salting to iki? satemah kinowo Nah, gitu. Bagus ya Pak Bu nggih. Cocok boten Pak? boten Boten.
Ya, dibarengi ya, bertiga ya. Seripat, seripit, lembehane merak simpen. Gendes luwes, wirakane sedulur sembah nuwun. Samirana mawon iris lumeng kandaning puspita Titi sonya madya ratri raras rumedeng akoso bocah bajak kireng angin ambarung swaraning peksi rebut papan
aneng kekayon puter jalak minco peksi siyung emprit peksi slindit jowan lan antat kembang kedasih munyo ing tawang ing mangke saya dalu ngancik ratri anenggih ganti ingkang winursita ing kawi wancine wis ngancik goro-goro Sukra mangkara tumpak mento tete kalopo sumawar cita Anggara rakata Puta Maesara Spati mintuna Eka ditri catura panca Satsapta hasta nawadasa apa to isine kang gara-gara ing bawana Sintrupindha bangun saput lebu ing gegana munya gumaludhuk horeg bumi prakempita padula mangambak-ambak nanging datan tega risak ing jagat nenggih Hyang Adipati netesaken kang tirta amerta sirna kang wewelak usmusna kang gara-gara hangurmati mijilira repat punakawan ing tlatah ngeksi kondo kayon kadhiyuping angin
Truk, Neng, aku suka kene, Truk. Alhamdulillah ya, Kang. Alhamdulillah tenan iki. Heeh, wis gara-gara. Wis gara-gara. Wah, kowe iki mbok ora tanding-tanding to, Reng. Ayo, penterani bakul bakso. Ngre. Mau dikon madang ora gelem. Bagi ora ngode ngono kuwi. Ora nyak jengkit rambut to, Truk. Ane yo cen hawane cocok banget ya bakso. Sewaneng daleme Bapak Kirun. Ning daleme Bapak Kirun. Ana ing dusun Gowok Sabrang, Sengi, Dukun Magelang. Heeh, Truk. Hawane adem banget ya, Truk ya iki ya. Wah, jan adem tenan. Wigatine apa Kang awak dhewe sowan rene? Wigatine wah ini dadak malih oke banget iki. Wis. Wigatine padha nggon liburan sing tak wacake tak goyane. Anggo liburan ki yo. Ha mau kae. Molo Bapak Sutarno iki utawi Bapak Kirun saha Ibu Ponia iki wis kaleksanan nggone mala kramakaken saking putra Mas Arifin saha Mbak Muzazina. Kowe mau. Wis iki mau sore acara madang-madang apa? Apa mau awan? Apa wingi? Kowe kok modang-madang kowe iki ngeleh kowe Mas. Biasane kan acara makan-makan. Waduh. Diberkahi, Truk. Diberkahi. Diberkahi karo Bapakmu kok akeh tenan orang. Lho bapakku kok akeh tenan. Bapakku ki akeh tenan. Bapakku nek nang kene iki Bapak Antok. Panjenengane pidalem ana ing Soko, sak wetan pasar Soko. Pengrawite Pak Radio. Kondange sapa, Truk? Pak Sarju. Jan esip tenan. Esip. Wah, sinden-sinden isih do semangat. Iya do semangat iki ketok iki. Ning mbah sing kidul dhewe kuwi kademen ora? Oh, ora kok. Dik iki dadi betenge wong sakmene iki. Oh, ngono mulane di jalake nang kidul dhewe. Pacan adem tenan. Kudu kegendingan sing kepenak. Lah iya umume gara-gara mat-matan. Iki mat-matan. Mat-matan karo sapa? Iki sarwa jineman. Iki
Iki ngati-ati iki. Kok ngati-ati sing nyelentem ngati-ati. Yo. Sing ngendang. Ora nek sing ngendang ki wis wis wasis wis guru. Sing ngendang caipong ngantuk turu mulih. Datemi barang-barang wae nek mulih. Oh, itu rasa angel tak culke. Engko lak ya wis ucul dhewe. Anggere adem ngene iki terus ucul dhewe kok. Anggere adem ngene iki terus. Ya ora sida. Ora sida. Ndak iki. Ah iki jineman iki. Oh. Para pepunden para sesepuh puno sepuh sih kepareng wungon mirsani ringgit. Oh iya. Berkahi awake dhewe. Berkahi. Nah iki dibisungsungke kagem para warga masyarakat jineman. Jineman apa to? Jineman sing rada dawa. Rada dawa. Lah wis do atus keringet. Opo iki? Apa terus? Sinom ki nang berbah. Oh, tekan kono. Kok njaluk sinom? Sinom ki nang berbah. Kok njaluk sinom? Sineman dhisik sing kepenak, sing gampang, sing emat banget padha umume. Sing sip to. Ular kabang. Nah, iki ular kabang. Ular kabang. Nyuwun swantene ya mamah. Sapa? Ora nyok ngono kuwi iki. Mbak Pipit. Nah. Ya ular kabang. Nyoba ulere Mbak Pipit. Mbak Pipit. Nggih, dalem. Nyuwun ular kabang, Mbak. Nggih. Mamah gedang. Mamah gedang. Cerven cenmo kangkun cetakan jiwa
Mbak Pipit. Matur sembah Nun. Aku mah keturun ya, Bro. Wah. Nah iki aku wis terus wis jeneman kowe apa? Ayo kose. Aja kesusu. Iki yo dienggo leren. Kanca-kanca iki main leren. Aku kok ora krungu tang-ting yo gitu. Biasane kanca-kanca iki nek wis oleh ngono ki terus ting ting. Oke, wis oleh. Ayo wis. Apa terus? Aku sih. Iki arep sing nyemek meneh apa sing mondo-mondo wae. Nah iki. Engko aku sing gumya. Sik. Aku kene ora rujak pelem, rujak ceruk, rujak cingur, rujak jeruk. Wah tenane ora rujak jeruk dibawani. Neno terus neno na kayak ngono kuwi koyoke siapa iki sing wani sapa ya sing gerong iki digunakake nah bener heeh ora mengkut mau sindan wae ora sumbut nih udat udut nah ya ta ditanjeke ditanjake iya sapa paronan apike paronan dadi kono Cak Gatra kene Cak Gatra ya yo dem sik. Wah, aku malah metu sak ilate ngomong. Yo. Monggo yo. Yo. Endi sisihe? Ayo Deli. Kawula race rujak. Oke. Tan kendata. Tan kendatan cak cawis baleni kudu iso deli iki tenan yo ayo pokoke sinau tan kendatan nekno tan kendatan nekno Ya. Mugi dadiya. Kose. Sepiro. Meh mugi rahayu wae, mugi-mugi terus.
Mukita tiyo campi Mukita tiyo campi Ora sadudunke Mukita tiyo campi no rujak iki nocor neno neng layar lambah-lambah kula Jawa nak no Lombok Rawe ora suwe bapak
Oh, jangan kepenatran iki.